Batuk-batuk. Deston temen nggonku urip iki. Ing atase aku iki mung mbok kuwalon. Lah kok dadi dipundhuti karo Sang Pandya Betari Pramuni sing dipundhut mung anakku kuwalon wae kok aku ora bisa ngaturake. Sedewa kowe melu ibumu ya. Kanjeng Ibu. Samar pamoring suksma sinuksma ya wina telenging kalbu pambukaning marono. Kanjeng Ibu bejo kemayangan cumeplong raosing putra paduka bilih paduka Kanjeng Ibu sampun kepareng rawuh. Wah, Babu Kunthi, kowe kuwi ya gene. Yen anak-anakmu Pandhawa duweni luput, mbok menawa kowe tau kecokrok rembug. Apuranen lupute anak-anakmu Pandhawa, Babu Kunthi. Kanjeng Ibu, bejo mulyaning putra paduka menika namung wonten ing pepangkon paduka Kanjeng Ibu. Kenging menapa paduka Kanjeng Ibu nilaraken para putra Ibu? Aduh, Kanjeng Ibu. Lepat kula. Mugi kaparing ana pangapunten nggih Kanjeng Ibu. Bibi menawi wonten singkeling penggalih sawetawis menika nami limrah. Najan putra-putra paduka Pandhawa menika sedaya satriya-satriya pepethingan nanging kinten kula mboten keteng namung sak glugut tartamtu wonten kewala lekasing Pandhawa ingkang adamel mboten renaning penggalih paduka Kanjeng Bibi. Ing katen ingkang putra Indrawati kula ingkang nyuwunaken pangapunten nggih Ibu Kunthi. Bibi. Badhe kados menapa lampaning putra-putra paduka Pandhawa menawi tanpa tinenggan dening ibu ingkang utami. Ora susah padha kakehan gunem sing tanpa guna. Puntadewa rungokno kupingmu. Inggih Kanjeng Ibu. Kowe ora kena takon apa wae marang mbokmu. Aku ora bakal medharake apa wae kang dadi sining atiku nanging dina iki aku bali meneh. Mergo aku kepengin nganti adimu Wuragil Pandhawa anakku Sedewa bakal tak kanthi tak jak lunga nggih. Aduh Kanjeng Ibu. Kenging menapa mboten sedaya Pandhawa gangsal. Menawi tuhu wonten lepat kula menapa dene lepating Yayi Werkudara, Yayi Janaka menapa dene Yayi Nangkula. Mbok inggih paduka Kanjeng Ibu paring dawuh kewala. Wah. Kok ngane-anehi Babu Kunthi. Sedewan mbok cak ning ndi? Ora perlu kowe dadak takon. Sadewa yo tak kanthi kowe melu aku, kula nderek Ibu. Aku melu Babu Kunthi. Kula pun Arjuna ki nderek paduka Ibu. Ora kena. Kang tak butuhake ya mung Sedewa. Aduh, Kanjeng Ibu.
kula miwah kadang kula ingkang sami mijil kembar menika tinitah dados putra Paduka. Kula menika ugi peranganing Pandhawa. Mongko Pandhawa menika sedaya putra Paduka ingkang sampun prasetya kadidene tigan sapetarangan. Kenging menapa Paduka Kanjeng Ibu dadak nandukaken wewadi tumraping lelampan menika? Kula nderek kepareng Paduka Kanjeng Ibu nanging lajeng wonten kepareng menapa menawi paring duka dhateng Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Werkudara menapa dene Kakang Mas Permadi lan Kakang Mas Nangkula mbok inggih kepareng medhar sabda kewala Ibu sampun ngantos adamel panyokra bawanipun para kadang-kadang kula. Apik temen gunemamu kowe Sedewa. Kowe ngrasa ora yen to wiwit bayi kowe mbiyen ora bakal bisa urip nek ora saka mbokmu Kunthi. Oh Ibu. Oh. Aduh Ibu. Sampun maring dawuh ing mekat kados jinaja Warastra lungit manahipun ingkang putra inggih Ibu. Kowe manut karo Ibu mapa ora? Inggih kula nderek Paduka Ibu mung manut kok angel. Koko Prabu Yayi nang kula kepiye kados mekaten lampan menika kirang cetha pamawas kula nyuwun pamit badhe nungka tindakipun Kanjeng Ibu kalian Yayi Sedewa Koko Prabu. Netraning ogarapo sabdaning kukiloring kanikara kaketer kinidungane gong Sedewa kula wonten dawuh Ibu. Anak anonganing dita bocah lanang mursyid bisa mikul dhuwur mendem jero. Inggih Ibu kula nderek Paduka. Yen ora manut aku kowe arep manut sapa? Ngertiya kakangmu Yudhistira, kakangmu Werkudara. Janaka karo Nangkula kae wis ora kena digugu gunemane. Yen kowe arep dadi wong becik manut mbokmu ya nggih. Jagat Dewa Bathara. Aku kok nganti gumun setahun jembleng serendeng. Lah kok dadi kaya ngene lekase Kanjeng Ibu. Wah ta.
Kanjeng Ibu kula nderek paduka. Kebat kaya kilat mung sakedheping netra eling-eling Dewi Kunthi wis kesusupan setan kalika anggembang ical saking Pandulu bingung case Raden Nangkula. Punapata mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil ngantos kaget raosing manah kula tinuntun rumaos kula wonten ing alaming pangimpen dening Kanjeng Ibu Dewi Kunthi. Sakmenika kok sampun ngadhep wonten ngarsanipun Pukulun Betari Durga. Pukulun Tobat iya nggih Sedewa iya. Pancen sira wis ngadhep ana ing setra ganda mayit ya nggih. Lajeng menika wonten kepareng menapa tetela paduka ingkang kepareng mundhut. Sawanipun pun Sedewa lumantar Kanjeng Ibu Kunthi. Pancen bener ora kleru kula. Mara gage maju lungguh musawetara. Ulun kepengin paring dawuh marang sira wuragil Pandhawa. Inggih. Sang Panji Betari, kula badhe nganglungaken jangga nelingaken Karna. Iya ya nggih. Wis 12 taun suwene panjenengan ulun iki mapan ana ing pasetran ganda mayit. Dadi ratuning demit, dadi ratuning Baju Barat. Ulun nampa wisik lamun to bisa waluya jati tenah nirmala, ulun bali wujud sekawit. Yen to jeneng sira bisa nyeranani panjenengan ulun angruwat penandang papa ulun bali wujudku sekawit nggih Sedewa Mara. Tindakna pakaryan iki mung sira kang tak pitaya ya nggih waten pun ibu kula. Tontang mening samudra nglangut tanpa pagut. Pukulun paduka menika kados pundi? Kula menika namung titah mantah manungsa lamba, mongko paduka menika dewa. Menapa mboten pinanggih ing akal lan lalaripun kados pundi dene titah kok lajeng ngruwat dewa.
Kula niki dewa nanging kula niki dewa ingkang kena penandang kena siku. Ulun pitaya marang sira Kaki Sedewa. Kowe mesti bisa nindakake ya, Nggir, Pukulun. Nadyan paduka pitaya dhateng kula nanging kula mboten sembada nindakaken pakaryan menika. Babar pisan kula mboten pana dhateng reh pangruwat papa. Kejawi mekaten. Manut pamawas kula bilih ingkang winastan ruwat mekaten resik reget dipun ajab sasampunipun ngagengaken pamratobat sageta resik sugengipun lampah ngagesang kebekan pangatos-atos saha tansah ngesti dhateng kautaman supados pikantuk sulaking kaweningan satemah gesangipun padang jinglang ingkang sinandang wening kadidene toya suci ingkang nyata raosing batos resik njawi miwah mlebetipun Pukulun lan malih menawi saking pangertosan kula ingkang nami ruwat dosa dosa menika yekti kadamel piyambak pramila inggih namung sariranipun priyangga ingkang saged nyuda miwah anebus dedosanipun. Dosaku wis tak tebus kanthi laku 12 taun. Nggon nulun mapan ana ing setra gondong mayit. Aku nglakoni penandang nganti dina iki nyatane ora ana tandha-tandha ruwating lelakon ulun, Nger. Pukulun. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Hyang ingkang Maha Agung menika asih dhateng sedaya titahipun. Menawi lebeting batos ngesti dhateng panalongsa nyuwun pangapunten kanthi mandhesing raos sinartan nglampahi kanthi saestu linambaran narimah sayekti badhe pikantuk margi Pukulun. Nanging badhe saya panjang penandang ingkang sinandang menawi sugeng paduka ing wana krendha wahana mriki namung paduka iseni lampah ingkang sisip nggora nggodha dhateng menungsa nyebar memala ngrajongi dhateng lekas cidra negaraken payung angkara murka miwah hanjurung tumindak ingkang nista sayekti najan ngantos kukut bawana menika kinten kula mboten badhe manggih pangapura Pukulun batobat tobat. Ya munia nereteh nganti kaya bedhek ucapmu kowe wis mapan ana ing alas krendha wahana kene Sadewa kowe ana ing wewengkonku Raden Sedewa Raden Raden Sedewa Batobat kowe kuwi bangsane ngopo sikilmu ora ngambah lemah jebul kowe to sing bondo aku iya Raden iya ditepungake wae ya Raden jenengku Kalika Raden Kalika
Wela Batobat, kotangku keri. Wela layak kok esis. Raden Sedewa, aku Kalika. Oh, kowe Kalika. Aku tetungguling berkasaan. Raden, anane Jingandika tak bondo mengkono merga kowe matur ana ngersaning dewaku Pukulun Sang Hyang Bathari Durga sesembangku lah kok dadi ora sagon nindakake pangruwat papa marang Pukulun Bathari Durga Raden. Aku wis matur akeh-akeh. Mestine kowe ya krungu. Raden, tindakno ya Raden. Ora. Aku ora bakal nindakake. Batobat. Ana piyayi kok ya. Wong bagus-bagus kaya ngene lah kok dadi angel temen to Raden. Raden Batobat. Aku ya gumun Pandhawa kuwi kok bagus-bagus ora jamak nyatane murah gile wae kok kaya ngene baguse. Granane ling ngrungi. Batobat, rikmane ngemak ngembang bakung Batobat digelung barang. Netrane blalak-blalak Batobat piyayi kakung kok ya lambene le demes Batobat. Nek dicokot ndane ya Raden. Raden Sedewa Raden. Raden aku tresna karo panjenengan lho Raden. Raden Sedewa. Raden. Batobat Raden, sawangen aku to Raden Batobat. Iki lho Raden kaya ngene Raden. Kowe kok ngilani temen. Ayo minggato. Tobat Raden, najan taku bangsaning demit nanging sawangen to Raden. Apa sliramu ora kepengin to Raden Batobat? Tata. Ya eling-eling sipating berkasaan. Ayo minggato. Ora minggato setakon dosamu. Arep ngopo kowe wis tak bondo? Kowe wis tak taleni. Kowe metu mesti bingung kaya ngangkai oyot nyimeng ora bakal bisa bali. Pati uripmu wis ana tangane setan Kalika lho Raden. Tidak kalah. Kalika isih gedhe rasa kesabaraku kage uculana lan kowe lunga. Aku kepengin matur nang ngersaning Pukulun Bathari Durga Batobat. Mengko dhisik turutana karepku ya Raden, turutana ya ampun. Raden. Kowe lak urung tau karo setan to Raden. Ayo Raden. Sayani rasumunu sang Sadewa mesti kaneng kalbu rasa penjas kantan ingsun angran Kang Mas mesti kaneng jantung pun kanthi Kalika kowe aja meksa rasaku. Ayo ngalih
Paduka arep ngopo Raden? Aku bisa nindakake apa bae? Wong wedok wis kemetu nembok, ora dituruti. Ayo. Gelem ora? Tak lewak sisan kowe. Ora gelem, ora sudi. Tobat, tobat. Setan jeneng setan dingin dorene ya. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo dong. Diampun nganti kuwi. Iya ding. Wah, jangkit mau kok urung enek kesempatan. Mung karek mak lewek. Ketoke sekrupe ya wis pas. Gorarem klewek angel. Wah, lele pa. Pangan aku iwak mentah. Pangan wae ya entuk pangan jeneng gawe. Dinrubut baju barat mahewu-hewu cacahe. Ana jrangkong warudaya ana wewe gidrah sundel bolong. Pocongan karo sukmane ledek mentir nggawa alat dhewe ana pangaribawa ingkang mijil saking wuragling Pandhawa hawa panas kendang kabuncang mbuh tibang